Pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Fans. Pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Akeh nemen to gombalku. Jadi akeh ki lho bebanku. Aduh pusing deh. Mas gelangan pengen. Assalamualaikum, Lela. Waalaikumsalam. Kenapa Pit? Bu, lelane wonten? Lela kuwi lagi sarapan. Lela! Tinggal dipangani Fitri. Ki ndang nang kono. Nggih, Bu. Mangat rumiyin, Bu. Iya nduk, sing hati-hati ya jeblin-beling nek nang sekolahan kuwi. Iya, wis mangkat kono. Pak Lurah. Badhe ten pundi to, Pak? Nggih, Bu, kula ajeng teng arep gasi kula ngoten niku. Oh, ya. Mangke nek wonten bagi-bagi nggih, Pak. Hari ngoten nggih siap kula. Nggih, ampun. Nggih, Bu. Nggih, monggo. Nggih, Bu. Nggih. Tak sawang-sawang aku ayo tenan. Aduh, kayaknya tak aku. Astagfirullah, anak sapa ta kuwi? Aku nyapu saya kok ngene. Nang, wene nang. Halo Tante, iki lagi ngapain? TikTokan. Lah aku lagi nyapu ngene kayak takok to, Nduk. Kan Ai cuma nanya. BTW rumahnya Pak Lurah di mana ya, Tan? Omae Pak Lurah. Lurus sokono terus belok perempatan kulon kae. Oh, Sek, Duk. Kowe iki janjane sapa nek Pak Lurah to? oh, Tante nggak kenal Ai ya? Ai kan anaknya Popski. Anake Pak Lurah. Oh ya, Tan. Ini ada foto buat Tante. Apa iki, Duk? Lihat aja. Oke, thank you ya. Thank you. Apa iki ya? Skincare. Wah, bojoku tambah sayang. Iki ambil aku tambah ayu. Cak kuwi meneh. Wih. Sek. Nang. Kowe iki diceluk ket mau kok ora gelem ndungokno to? Bener, bocah jaman saiki ora diunggah-unggah. Ket mau nyeluk ora gelem semau tekan iki. Papski, itu kenapa kayak angry gitu, kayak lagi demo? Ngawur kowe iki kok. Wes. Bu Ana, kok koyo kena boso iku, Bu Ana? Iya. Kamu ki piye sih, Jal? Astagfirullah, Nak, kamu dari mana aja sih? Loh, Bu Ana, kenal kamu bocah iki to? Wah, ini anak saya. Dari tadi tak cariin kemana-mana, nggak ada. Astagfirullah.